Aquí
Ya
Salatiga aduk prang tadi kelawan sirna ya iku lamun pambuti wong meneh sabar mari ayo sarwa netra ayo para kanca kasenian sing mangkara manunggal hati eling prawadya pala kasenian niki kabudaya Jawa yo carane turut
nyoba bukan senyum seberang senyum Tadiku pulang ke rumah Ayo ya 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 Yo Katol jahit nak jahit catol jahit cik kotor jari banyak doke batur kari siji Katol jahit nak jahit catol jahit cik kotor jari banyak doke batur kari siji Golek duit ciper gondal gandul sing ijo dipangan lumah ala mikir bojo loro kotak mati ning awak rusak Yo yo dengan larang itu ngetan bali ngolot prana prene mong sak parahan kepingin kumpul ora bisa kelakon karena wangi mong dadi bayangan piye karepmu mas omat sirahku ora bisa turu yen kangen sirahku krimping jarane si jalan kepak jenar jenir katansah ngoliondang pating cikrang solai nunjang tegen tayang marani sing nabuh kendang bising jaluk laku jarat goyang krimping jarane si jaran kepak jenar jenir tansah ngoliondang pating cikrang solai nunjang tegen tayang marani sing nabuh kendang bising jaluk laku jaran goyang warung rodoyang mas doyang ning pinggir kali ayo moplong kok merhati pangetan bali ngulon apa satyane kelakon tipor sikurane ayo bangun nagarane waro doyang mas doyang ning pinggir kali ayo moplong saiki ne ana ngendi kaya ngene rasane duren ngombe takjil lagi rasane kaya ngene wong mereng sinden mereng isin tak lakonane waro doyang mas doyang ning pinggir kali ayo kinclong ayo kinclong ana ngendi ireng-ireng motore mabur
gede rodane golek bojo sing gede dhuwur penak rasane waro-waro dayang mas dayang ning pinggir kali ayo moblong ayo moblong kok merati kuning-kuningan buah jambu tiup dimakan enak rasanya tapi aku selalu padamu karena kamu cinta pertama yo yo warungnya dibuka ditoto sendok cangkiring panas kebul menyamblang tenan wedang rotine apa sangeram-ramang manis-manis pelayane sender langa patra sing dipikir kok ora rumangsa kesemane bakule gawe bingung atiku keliriane bakule gawe bingung atiku ora rumangsa ayo hey ayo di malam minggu berjoget bersama-sama bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa angkat kakimu goyang-goyangkan pinggulmu ayo bersatu di malam minggu berjoget bersama-sama bergandeng tangan bergoyang sambil tertawa angkat kakimu goyang-goyang karena pinggulmu
Sreniyo tak kandhani mirengno Mas menapa panjenengan kersa napa ingkang putra sampun gadhah priya priya bagus ingkang sampun nyata walang kekek mencok ning guwa mabur maneh mencok ning mari aja ngenyek ya mas karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati walang kekek walang kadung walang kadung mencok ning tembok ayo kanca bersatu padu becik rukun marang sakabeh manuk sriti kecemplung banyu dadi siswi sing sregep sinau